ben iso nyantong ini kok dadi ndek enggak anu rono megahe iki sing bener ngono lho. Ya pra ya wis bener wis tak konokne to. Tak kono lha iki lho iki ngene iki tempe nang lemah ngene iki. Wong megahe kowe iki wis pirang-pirangane tahun megahe kok panggah anu nandur sayur-sayuran ngene iki. Ya iki wis bener wis tak konokne kok. Urung iki lho, iki ngene iki. Ya kan iki sik Omong iki mesti kok kowe iki apalane. Wah, kerja omong kon gubet-gubetne. ya kan kuwi sik Ngene iki kok malah ndok. ora bener ya. Ngono ae ya. Ramen lho. Tak kok Gubet-gubetne panggah ra iso. gubet-gubetne apa? Lah kok malah aku jengkok aku lahan ke. Lah iki aku salah bener nih kok ya ora gelem ngono lho. Ya ora salah lah wong wis tak benerne kok Salah. Kuwi lho endek ya ora iso diputerne ning anu ne lanjarane. Wae nang ngesor ngene iki. Wae nang ngesor ngene iki. Ini semua iki. Ini pisan kowe.